jogete. Yo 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 yo. Ya. Lihat aku kelingan kebukae biar tak koleren. Ayo ayo ayo. Ning cakak kepetulisan sarwa apa tondo isi prawan jenenge gubuk asmara biyen kae aku adem tresno Ayo ayo ayo. tanpa batal tanpa kloso buat apotek ketaman asmara Oh ya. gubuk kae nyimpen wati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti kegatrina tetetan sajroning ati datan lutur saya merati Ayo ayo ayo. aku kowe dadi karo margo leren gubuk asmara iya iya Ya. Alah kae ketemu karo mae kae. Ayo sekakah mak. Ayo ayo. Ayo ayo. Lo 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 lo. Yen liwat aku kelingan gubuk kae biyen tak koleren. Ayo ayo ayo. Ning cakak kebak tulisan warna apa tondo isi prawan jenenge gubuk asmara biyen kae aku adem tresno Ayo ayo ayo. tanpa batal tanpa kloso buat apotek ketaman asmara gubuk kae nyimpen wati nyuti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti kegatrina. Alah iki dilanjut apa ora ya? Oh iya ketemu-temu karo mak kowe, mak bos kowe. Tarik be tarik, Mbak. Ya, tarik gampanggung. Engko kempi kowe. Tetetan sajroning ati datan luntur saya merati Ayo ayo ayo. aku kowe dadi karo margo leren ning gubuk asmara. Ayo yo
bukae piye tanggung leren ayo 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 ning cagak kebak tulisan warna abang tandha isi prawan jenenge gubung asmara biyen kae aku adem tresno ayo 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 batal tanpa klasa bat abote taman asmara gubuk kae nyimpen mati nganti besok ora bakal lali gubuk kae kebak cerita wayah wengi nganti kegetrino ae jos alah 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 ya dereng pada gelut kowe rebutan apa kowe entekna ndeng entekna tembe lunga catatan sajroning ati datan luntur saya merati ayo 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 aku kowe dadi garwa margo leren ning gubuk asmara bubar. alah bubar bubar mbe mangkat wis kowe njaluk lagu apa kowe Geri wis ngono kaya Rion apa sapa njaluk Godril Godril meneh munggah panggung ya siap Godril ya sabar dake sabar nyebokongnya pegel sih Kendang
balolo Khusus sekali gedung jara penyo Randa sinden turu mesti ijen ye batang kuling ra mesti kelalen pikiran langut balik yo lekan isa sandingan Randa sinden atine kumeser Joko Dudo lan sing wis keluarga ora mikir patone wong esir ning burine rana kipate lanjut yo
bebrayan yen sing sengit angin kakean tolak rondo sinden turu mesti ijen batal guling rames di kelalen pikiran mangut kalet biolakan papan boyo bisa sesandingan jas rada anyar atine kumesan yo Joko Dudo lan sing wis keluarga ora mikir watone mung naksir ning burine ra weruh akibate air rondo ayu ayo dolan karo aku ada ijen dolan menyang prigen nyawang kewan lagi aduk katresnan yo ca matur suwun saiki gantosan embek nggih